kurang maju sih, Dik. Ampukan, guys. Kurang mundur sih, Dik. Kurang satu, Pak. Kurang satu, agak ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismawis. Halo pemirsa semuanya. Monggo maklum. Masih bungkus. Urung mbah. Dari bengi teko kono jam 8 wek mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma rizqtana wa qina adzabannar. Mas Wawan anu guys ning Surabaya. Masih satu. Pero aku ngonten pora rasa anu tak alor pi kupu nem kapok kowe iku. Tenan. Kadang ki wong donga ki dalam hati pemirsa, mesti wong ki angger mangan donga. Bismillah. Boleh sekunya cuman dulu guys. Wah enak kok. Sing loro iki biyen tau loro jantung jare ini komplikasi dalam ya. Mari guys periksa ning gone Jonegoro. Oh dokternya sapa nek Mas? Perasaan bobotku yo pancet iki guys malah ndek mudun karep 71 koma loro mane tau itu telu barang kok mas aku jarine wong-wong malah gede yo. Sang-sang apa, Mbah? Landingan. Oh. Heeh. Hmm? Urung, Mbah. Apa ngoseng nang labu siem, Pak Eng? Iku sembuhane wis bar ya. Dinginane. Oh, saya wae. Walah.
kono ya wah wah kabeh semarai sego iki anake apa nek serondenge guys. Kenapa? Pertama kan olahraga Mbak Dening ya. Olahraga iki pamane waktune pira menit to bisa? Setengah jam apa sak jam? Apa sak kesele? Ngene iki ya orang kadang kumisan. Nek pas pengin. Yo nek pas tak konten ngene iki ora ya. Gak tau. Suruh aja guys. Masalahnya suruh beli mbak siapa mbak King. Kalau temennya kerja, laku apa? Melai anakku saya hamil guys, nak sih tapi nongcek TK. Gampang maksudnya gampang ini loh ijek TK di jino kena sing amel ki apa yang kegiatan P5 berdiri latihan aku sungkan dari ini nek ijin penting anu pemesan harus ngabar nerono. Gak pernah aku gitar penuh terus turu awak kesel aduh karek 20-an wae. Dua emang-emang entah ngombe nek ning botol ngene iki seger guys ya anar. Alah warke sotenge ya Allah. Ini kok para para pot jeni bar maam ngene iki pemirsa saya tak nggo gerak, tak nggo liyane, tak nggo dan lain-lain. Mergo yo ngene guys awake
buat ini kok cara mentak gawe buopet swidak limo rendok kuru ya guys ya petung puluh siji pomat telung puluh medum 6 kilo kan paling rendok langsing siji ya pemirsa. Oke aku tak aktivitas kembali guys ya guys, sementing wetenge wis diisi. Alah nek perut kosong yang konsentrasinya angel guys kuarken yo bingung apa ngisi banyu apa ngisi apa guys, banyak aktivitas apa yang ngersi barang ini anu ane dapin barang ada rokok ki tinggu apa leh guys ditumpak no truk cara mana ki truk kui muatane rokok kok dikek ditumpuk-tumpuk terus bareng ngono entel HP dijinen sound system lho. Mbah sing dikarepno piye pemirsa, pokoknya anakku ben ora nangis. Wong ora jarang HP nan dreleng, cuma ngrungokno aku lho dijin sound system. Kok disetel ning gone HP. Terus dikek ning dhuwur truk, mungkin terus digereting. Makanya tuku beli HP ya. Ini iki pemirsa, iki HP namel guys. HP ne dapen ben ndi? Sisi toe ya selondot nih lah penuh secara patah kena tak ngut nondek nih tinggung ngurungok nong nek dapin ki HP cuma jarang pemirsa wayahe sekolah ngono ki kaya dik mang wis apa jenenge manut wayahe sekolah-sekolah dolan HP wayahe belajar ya belajar guys ora ketang belajar ki ora patah oh nemen kan tiga IPR bae bunda nih A bunda guru lo A B C D E mulai si A alun-alun nur belum banter-banter ngono. Terus perkembangannya beda-beda guys karena anakku dewe yo ora yo ora pecah pinter cuma aku ngajari anakku disiplin. Ojo sampai keri wayahe PR kudu dikerjakno ora ketang. Oh piye carane pemirsa yo dadi ben bocah kuwi manut terus ben apa jenenge? Orang nganu ngono kuwi pemirsa, disiplin terus, wayahe belajar dadi bar magrib, kadang nek awan ora turu ngono kuwi. Aku awan tak belajari, tapi nek awan wis turu, tak belajari bar magrib. Kadang nek awan ora turu ki bar magrib turu pemirsa, dadi gak sido ngerjakno tugas ngono. Wis ngono aku tak lanjut ganti liyane guys yo. Oke guys, layo. Petu ayam mak ini kia aku sedih ini bu jani bu. Aja ngedek ini. Mbak Enda gak iso ngentut heh? Tapi. Gie pas video call kayak tak kira wes bareng ngentut. Gie. Di Madang napa tiap nom? Gie. Napa diulek terus di Makassar? Kan njenjeng kenging ngoten. Lah ngentut metu ngentut teh. Mboten. Jam 3 langsung berangkat kali. Niki Mas Dimas. Nggih. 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 Kan buat ngatusi boten sakit. Insyaallah. Paling ora ngatos selapan apa batu Pak. Tos niku nggih insyaallah sakit. Tekan kan sing gak idah. Alah kok gak popo. Ngantek nek kok nggih boten apa. Selapan nggih. Mungkin nek batu selapan pun kongkeng kan kula kali padame sakit. Lah. Lah tutupi Mbak Endah mungkin nek dipanganan nyamuk. Nyamuk Mbak Dirayu Semarang. Iya. Duh, omah apik ngene iki nek nyamuk e Mbak. Kulo sing esuk angsal cepet sekali mlebu iki malah sampai gede-gede nyamuk endok iki. Nyamuk. Lah buntu ya omahe iki ora nek bolongan. Oh, kene kamar piye wong ngene. Aku lagi iki, guys, ning gone Mbak Endah iki. Padha makne juga ngene lagi. Mumun aku. So apa muga-muga bismillah ya, Mak ya. Di omah ngene iki. Iki berarti kamar jenengan ning kene ya, Mbak ya.
Nggih. Mbak Indah sebelah mriko, kula mriki, Lintang mriki. Oh, Lintang. Nggih, Mas terusir. Oh, diusir. Dieliminasi sementara, Mbak. Kula nggih kok dirian nggih Mae. Apa-apa Mae? Mak. Mak. Lha nek iki cahe anyaran lho, Bu. Langsung jelek nggih. Mungkin sedot loro wosi iki. Gotos. Nggih. Pempros niki pempros kula kula siapke teng mriki. Kulo tingali kok enten ee lo langsung kulo bersihkan enten mak bersihkan terus mungkin dot langsung kulo cuci yang gitu ya panas itu ucap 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 gitu steril terus mbak gini lah bu kulo ndek Rian anu bu nek dalu mboten lha mboten nangis nek alhamdulillah sukeren bu. Nangis ini nek mandi. Ciar. Ciar dan mama sehat. Halo. Bangun pora, adek. Ya, guys, ben dimimin dhisik, guys. Guys. Wis nyampe rumah pemirsa. Mau kabeh lek. Lek iki mau jajan suguhan nek mak yo. Gak popo pun nangis ku mangan. Jajan suguhan ambek Mas Arifin malah dikongkon gowo mulih. Piye terusan? Iki tripod gue. Gimana kita kalau komplain kok nek tong siso ya ya teh yo nek siso kok ndak di kadang ki wong ki ngene bingung ya mak yo enek sing pejuang garis dua ki bingung muga-muga ya pejuang garis dua untuk semuanya pemirsaku muga-muga diparingi dan cepet punya momongan Mbak Endah ngono kuwi guys alhamdulillah wis sudah mempunyai momongan wonge sehat ya mak yo sehat koyo kok ora rumbak-rumbuk aku ya biyen guys sing pertama wae ra umum setan kalau anakku guys ki senengane amel iki fruity eleng anake mbok ngombe banyu ae memang ae sadem segane tak jabute pisan kok nek ra enak iki tak masukne neh nek wong kene iki carane ngono guys sambu asul-asulan dia biyen ngene iki saya marahi sapa yo mak kayak ya sulasulan ini gitu.
Debian ki asul-asulane berkat jaman kae, Dok. Jaman kae iki kok repot, sanjenenge wong aneh. Asul-asulane berkat, bareng ngono nek gak ngono gawe wel-wel sapa sing ngekeke diduri, wel-wel malah ribet, malah ribet. Lah nek ngekeke carry piye? Sak ulangkas. Carry ngenteni selapanan dikek berkat debian ngono. Lah nek saiki penak ki malah ringkes. Ape teko carry kan nek barang ngene iki gak mambu ngono lho. Pancen wong ndek biyen ki nganu kok pengalamane kurang nek wong saiki ki ngene iki. Yo Mak yo. Yo Mak. Kok gawe meliwel sampai wah sing jamane amal kan ora enak ngene iki. Wes Mak, berkatan kae wes puru kurung yo. Iwel-iwel. Gawe iwel-iwel terus sampai teko merenung. Kon nidir dadi diapalo sing anu sapa sing anu kok sapa ngono iki Mak ya. Iki ndek biyen pemirsa iki mak e kuku pertama iki sampe ape ujung merenung sing ngene sampe setahun lebih iki jadi sabun Mak ndek biyen. Iya. Wong ndek iki rukun sampe saiki rukun ae pemirsa. Cuma iki asal-asale berubah zaman saiki kan yo ngene iki. Roti iki ngene Mas Dimas kok ora ono kok koyo sopene koyo bar resepsi. Resepsi. Nek wong kene iki biasane yo teh ora gedhe ngono iki cilik. Oh, ya, ya. Terus dari ngono wafre tenggu kan tenggu sing biasa pemirsa iki kan yo gimana sama ini dawane. Jadi tak buka ini ya. Buka. Nah, babi. Mbah Damis mau cek apa ini rapat terus foto. Lagi mulai. Kalau ndara yo kok. Wis ora ono yo. Delok. Ya tetep rono pemirsa. Nabati. Angel, aku mang salen klambi, guys. Ndik mau yang aku kaos. Mak ngape marot iki pemirsa? Enggak enak. Beda ya. Heeh. Rego ya beda rasa pemirsa. Rame ya. Pak. Dikake, Pak. Ya, tak isi iki. Pak Raji tak maringi pemirsa. Ayo sekali-sekali. Coba. Jajan dibuka Arifin, Eret Arifin, Dapin. Bila sih buka nggak sopo, aku buka ini. Aku. Bukan buka ini. Bukan ini mak. Cuma juga wakil pemerintah soalnya wis bukaan. Cuma nak rapi mam, melempeng. Lanjutkan nggak sih? Kapan deh? Kapan? Pas nih. Pas itu susu kok rasanya. Ya Pak. Tapi ini ramelok apa? Mangga apa ramelok kaya? Ramelok. Pasang apa nak? Nggak sabar. Terus guys, aku apa yang ulaan aku? Ini apa-apa nih entah kaya. Enggak tiga kota sih ya? Terima kasih yang sudah menonton channel Denny Ismaui. Saya ingin berjalan dan lantar. Kita ingin berjalan keluar sepanjang minggu. Kira-kira di note, pray guys ya. Karena yo, pokoknya kohonnya. Ini tuh pelang pemirsa nilai gede kinara. Kok mentok kinara yo. Ya bener iki. Mang kirana kok. Kirana. Kirana. Wes ngono Mbak Dini pamit ya, cecik ke alok tara dadi wong apik aja sampe kelaran wong yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, sabar ah. Kok nyepot ke?